apa sih namanya? Ini kita ambil brandi sejagat-jagat aja. Nah ini loh, nom-noman duluan kok lambe urat udune nom-noman ini ki sebagai generasi muda duluan nopo ya, berita lu ngerti dong berita nih daerahmu apa saya ki wis padha duwe Instagram to duwe tau dibuka apa to Mas monggo @diskominfo Magetan buka sih buka cacakan aku lagi paketan nah wis didelok dong seto beleran ki wong tuwek tak dadi dandangno eh jaga jarak ya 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 ada doa ada Aduh apa yang lebih dulu, beritanya apa? Iya Perasa dulu, apa yang lebih dulu? Persebaran virus Corona Corona Ya Allah Uin yang Magetan Wene, ada bari-bari dulu ini lho Lho, lho Mabok ini ya, mabok Ini kan gua Apa, anak nabi, menarik Wih abang, ukurannya apa? Ya lah, apa yang ada? Kayak orang mau nunggu, kayak orang mau kabeh ini di kandang ini kan jaga jarak metunggai masker lah ngweye lah, ya Allah ya abang gue ini daerah sing zona merah sing akeh wong terpapar COVID-19 jadi seto, COVID-nya apa? Virus asalnya dia sama Cina, terus nyebar di Indonesia. Nambani nih, kui iso ditambani kalian disiplin. Nah, lah iki sesuai untuk disiplin karo 3M. Aku wis ngomong bolak-balik antek lambeku kau. Apa? Apa 3M ya Pak? Ya, siji mematuhi protokol kesehatan, pakai masker, ya. Mencuci tangan memakai sabun, menjaga jarak. Nah, iya iya. Nah, yo orang jaga jarak lek kena COVID piye? Iya. Yo ben mati to ben wong iki. Yo ojo to. Ben wong mati orang tamu kowe dhisik wong tuwek kakek dosane rupane. Nah, saiki nek wis ngerti to, ayo saiki sok nek metu gawe masker. Iya. Aja ngono kuwi nek aku bareni. Seto, ndo aku meh teko ndo. Iki lho, aku ke maca iki apa faktor aku tok. Vaksin apa kuwi vaksin iki? Nah, ini kau ada yang divaksin, jadi kau ada yang gak sanggih maskernya pun mari. Lo, lo ini sarian nenek singannya, mak bu bener gila. Apa corona niku mantan pun ngombe banyu 15 menit pisan, mangan bawang sak kilo, adus banyu panas langsung sejemplung nih. Bener kan pak bu iki lo? Kok nang internet ya? Lo nih, kok ngono kuwi? Ah, pinter aku. Sebab sumbernya sama di. Sama internet. Dalam bermedia sosial ini kuku dunia gue hati-hati. Hati-hatinya apa? Lalu begini lo sih internet judulnya lo Westono. Tulisannya kuwir. Makanya dalam bermedia sosial adewe kudu memperhatikan tiga hal. Nopo niku diajak. Yang pertama, delok sumbernya sapa ndi. Saring dulu sebelum sharing. Apa? Sesang. Saring dulu sebelum sharing. Ano, kui ngombe banyu putih. Lah, kui ngombe 15 menit pisan ora plompoken. Lah, kui ngombe 15 menit pisan yo to, tapi kira gawe masker metu, yo podo wae ketularan. Malah ketuyuk. Iya, iya. Mau apa Mas? Sik, mau ne ngomong apa sih? Banyu panas langsung nyemplung ngono. Sing loro ke sing mangan bawang. Bawang sekilo. Ya Allah. Iya, kui. Aku iki lagi panen bawang iki. Iya, aku mbayar dianu. Bu, wonten sing gadah bawang sekilo napa mboten? Ibu-ibu ini gede, warna beda. Nah, nek misalnya kowe mangan bawang sekilo kowe udah mari malah mendem le. Iya ya. Ya Allah, jan gimana? Ayo, Bu. Ngono kowe aku ra terima. Mak ampun ten bang ampun. Aduh menangi. Lah,
terus sing ketelu apa mang diajeng nyemplung bani panas. Lah leres. Lah kowe nyemplung bani panas, kowe godhok sak minim ambane ya to. Mbok godhok. Wis blubuk. Iya. Bos entak nembak. Iya. Nyemplung kuwi ilang coronane tapi kok ora. Pinter to jane. Iya bener. Bener. Oh berarti adewe kudu nyegah ben gak kena sing berita-berita sing gak bener kuwi ya. Tapi jenenge sebutane berita apa ngono kuwi? Nggih, terus Ibu, Bapak, beritane sing gak bener niku jenenge hoax ta, Bapak? Bener. Leres nggih. Leres, leres. Iki kok, iki kok kowe kabeh rasa kuwatir ya to, adewe wis apa jenenge wis menjaga protokol kesehatan, tapi berarti adewe meh divaksin. Oh iya bener ya. Iya, berarti adewe kudu percaya pemerintah ya. Leres. Terus golek berita-berita sing bener no kuwi rasane ndi-ndi. Ning Diskominfo wis enek ya. Terus sing nulis para wartawan sing wis expert di dunianya. Tapi niki enek berita sing garai masyarakat rancu. Napa niku? Napa? Ayo. Apa asal kenal? Sing gara-gara vaksin-vaksin wis loro ra. Video-video viral vaksin wis. Oh, ana sing kuwi sing perawate ngeblas. Sing semaput kuwi lah. Sing ambil itu. Oh, ana sing mencor-mencor barang ngono lho. Heeh. Kowe maca apa gak? Ro to? Ya ro. Kowe percaya ora? Iya ya. Ya percaya ora percaya ya. Piye ngono iki? Jelas nang diajeng nggih. Kuwi sing mbok maca beritane mesti nganti bareng ora? Ya jelas ora. Iya. Iki dhewe ta. Nah, kowe kabeh ora mesakne mas-mas wartawan ngene iki gawe artikel ngantek wengi-wengi lak sik diwaca ning judul iki. Iya, iya. Nggih, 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 ngapunten nggih, Mas. Mas. Kalau sing cantik ini mohon maaf. Mas niku. Jelas kok, kowe iki go. Iya, lho Mbak Yu ya. Wingi iki sing asli iki yo bener bar divaksin. Nggih, leres. Sing kuwi semaput kuwi. Nah, ya. Kuwi iki karena yo duwe riwayat penyakit. Penyakit berarti lawan sing semaput ben 15 menit sisa. Iya, iya. Ya pasti bar divaksin. Dite geblak lah. Ya benar benar. Sing sana setruk iki lo tawa to. Lah setruk. Setruk to. Setruk kok alah nah, nah. Jadi ini pinter tau lagi 10 menit yang ini masih bisa moco. Jadi utekmu nyanyi rambut gak bisa dulu ini. Jadi ya pinter tapi ya rambut ngadet sih. Ya weh, berarti ini kudu ini ben gak kena hoax, kayak kudu diwoco sih teliti. Yes, aja mau moco judul itu. Terus sumbernya dikidu dipilah-pilah. Eh